Monggo Pak Parno dari Bapak langsung Parno. dipilangane nggih. Monggo kagem Bapak Ibu kata-kata Sutresno ingkang kepareng badhe sawetawis derek peksan saged nyawiji sinarengan kadang-kadang sawu kecik. Sawo kecil. Os. Bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci bangun tanpa obat weteng dedet rinosa apa pancen wis beda dek biyen apa saiki ne apa monggo Pak isin seliramu saling sapa dek biyen tresno saiki ndak sida. Wong ayu mbok aja bingung. Tumrap wong sangat maha jatuh. Kaya wong kelangan beto. Adelek-adelek wekasane burung. Ae. Sar, Pak Pak Parno. Parno kan mriki isin kok lho. Pak Parno wis cincin Oh, lengan di sini. panjang. Iya, arep juga parep isa-isa iki ya. Wah, arep Arep isa-isa. isa-isa. Tak kira arep begisan lho bulane arep isa-isa. Ya, mangga. Kayak patung. Tak sebut marang sliramu mbok aja lali mring janji Nah, monggo Pak Parno berkah mriki. Isine dibuang riyen ya. tresnaku kang satu tak kerepan Yo, ngerakani jiwaku Solo, solo, solo. amjan Biyen aku rais jeni beberaya kebak ing panggoda bebasan wanci bangun batang dedet rinosa kemas Apa pancene wis beda pembiyen apa saiki ne apa sliramu salin saka biyen tresno saiki dak sia sani Mbak Putri. Wong bagus aja bingung satemen anjen terus kaya
Iki antuk Sasmita Pripun saking Pak Mas? Parno. Mas, mengke Sebul Bait Bapak Suyono Ngeten. ngersakne lali janjine. Ngaten. Sing dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nyate asu. Mangkeloni aku ngene kae lho. Piye? Lek sing kuwi ta? Ora ngono Lah, piye? kuwi. Dina Minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak ning tawang Oh, aku. Kok ning- nyate asu. Lo tunggalmu disate gak apa-apa mange. Koncone enek iki. Nggih. Nggo diatur sisan dilebotke lali janjine. Langsung, Ci. Langsung mintangani dawe Pak Suyono. Tak suwun Ya. siramu. Mbok aja lali. Bring janji. Ae. Tresnaku kang satuhu tetep ngregani jiwamu. Nggih. Bapak ngersakaken lali janjine. Lali janjine. Bapak nggih.